Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Sa'adatal muhtaramin, para habaib dalah para ulama linangkung dateng Ibu Hajah Zakiyah Imam Yahya dalah putra-putra sedaya panjenenganipun Gus Riza dalah rai-rai sedaya, ugi dateng pangarsanipun Gus Anaim lan sedaya duriyah simbah Kiai Abdul Karim. Hadirin hadirat hafizakumullah. Dalu menika kula matur nuwun dhateng keluarga besar Pondok Pesantren Al-Mahfuziyah wonten ing Ampel Mojoroto Kediri ingkang sampun kersa nimbali kula saperlu nderekaken panjenengan sedaya ngaos wonten rangka pengetan haul almarhum wal maghfurlah simbah Ki Haji Imam Yahya Makhrus ingkang kaping 11. Mboten namung panuwun kula dhateng Allah, mugi-mugi matur nuwun kula dhateng keluarga besar Pondok Pesantren Al-Mahfuziyah Ampel Mojoroto Kediri, matur nuwun kula mugi-mugi kelebet syukur kula dhateng Allah Subhanahu wa taala. Awit menapa junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika, inna askaron nasi lillahi tabaraka wa ta'ala askaruhum linnas. Cara jawinipun Kanjeng Nabi ngendika, sak temene wong kang paling bisa syukur nyang Allah ya kuwi wong kang paling bisa matur nuwun nyang padha-padha menungso. Menawi kula matur nuwun dhateng keluarga besar Pondok Pesantren Al-Mahfuziyah Ampel Mojoroto Kediri ingkang kleres sama-sama menungso, menika maknanipun kula syukur dhateng Gusti Allah. Para rawuh, menawi kula dipun timbali ngaos wonten mriki manah kula menika alit sanget. Awit kula menika rumiyin dipun wucal simbah Kiai Imam Yahya Makhrus menika. Kula riyen mondok wonten Lirboyo mriki. Kanca kula sak kelas Gus Nurul Huda, Pak Kiai Asfiya niku. Lajeng Pak Toha Yahya pundi menika adikipun garwanipun Pak Anwar Iskandar, Pak Lik nggih Douglas niku. Sak kelas kalian kula. Gus Munim Batokan sak kelas kalian kula. Pak Kiai Haji Hasan Mutawakil pundi Ginggong sak kelas kalih kula. Pak Kiai almarhum Kiai Iskandar Meriak beri Krian Mojokerto sak kelas kula. Pak Ngisom putranipun Mbah Yasir pundi Jamsaren sak kelas kalian kula. Kula mboten badhe mau ngidoh namung badhe nyorogaken pengajian mriki. Kalau saya bicara di pesantren semacam ini, saya ingat kula riyen mondok teng Lirboyo dados ketua HP. Maka saya sering mengatakan dunia belum ada HP, Lirboyo sudah ada HP.
Betul? Bahkan HP ada ketuanya di Lirboyo itu. Saya dulu ketua HP Magelang. Nate setunggal wekdal almarhum Romo Ki Haji Imron Hamzah Surabaya, Katib Suriah PWNU Jawa Timur tindak wonten Lirboyo. Lajeng ketua-ketua HP kalian ketua-ketua komplek dipun ngepalaken wonten panggung lama. Kota sik kemutan. Dipun ngendikani dening almarhum Bapak Ki Haji Imron Hamzah saking Ngelom Surabaya. Riyen Pak Imron Hamzah ngendika, dulu ada tokoh pendidikan nasional namanya Dr. Douwes Dekker. Beliau seorang Belanda dikirim ke Indonesia untuk merusak bangsa Indonesia, kata Pak Imron Hamzah. Setelah sampai di Indonesia, beliau kenal kiai, kenal santri, pikirannya berubah. Yang semula akan merusak bangsa Indonesia, merubah mindset. Akhirnya bergabung dengan pergerakan bangsa Indonesia, bahkan kadang-kadang semangat keindonesiaannya melebihi bangsa kita sendiri, kata Pak Imron Hamzah. Kulo kemutan pidato di Pak Imron teng panggung lama teng Lirboyo. Dokter Douwes Dekker menika handi. Punya nama lain Multatuli dan Setiabudi. Bahkan kata Pak Imron Hamzah, setelah Douwes Dekker kenal kiai, kenal santri, beliau punya pendapat. Kalau tidak ada kiai dan pondok pesantren, maka patriotisme bangsa Indonesia sudah hancur berantakan. Kata Pak Imron Hamzah menirukan Dr. Douwes Dekker. Kulo wangsuli, kalau tidak ada kiai dan pondok pesantren, maka patriotisme bangsa Indonesia sudah hancur berantakan. Bersyukurlah bangsa Indonesia karena ada pondok pesantren. Coro Jawane, yen ora ana kiai lan pondok pesantren, greget bela bangsa wis rusak wit biyen. Beruntunglah bangsa Indonesia karena ada pesantren, betul? Kulo asring matur teng tanah Jawa niki, sing paling kendel nantang penjajah londo niku santri, sing paling kendel nantang londo, bukan yang lain. Ada santri bernama Ontowiryo, lahir wonten dusun Tegalrejo, kecamatan Tegalrejo, Yogyakarta. Ontowiryo mondok teng Tegal Sari Jetis Ponorogo. Dados santrinipun Ki Haji Hasan Besari lan Ki Haji Nur Sodik Tegal Sari Jetis Ponorogo. Ontowiryo ngaji tafsir Jalalain tengin Ki Haji Baidowi Santren Bagelen Purworejo Jawa Tengah. Ontowiryo ngaji tasawuf zikir torekoh dateng Ki Haji Taftazani Kartosuro. Terakhir Ontowiryo ngaji ilmu hikmah kanoragan, ilmu kekebalan tubuh dengan Ki Haji Nur Muhammad Ngadiwongso Salaman Magelang. Ilmu kekebalan tubuh ini cara banser bangsane nguntal gotri bareng, pering petuk bareng bangsane, kayu stigi bareng. Sejarah niku. Ontowiryo wafat dan dimakamkan di Makassar, ujung pandang dekat Pantai Losari. Kata anak-anak muda, konon Pantai Losari itu pantai bertemunya Daeng Lala dan Elvi Sukaisi. Ketemu di situ untuk memadu janji.
Tapi akhirnya Deng Lala ingkar janji pindah ke tanah Jawa. Elvi Sukaisih menangis meraung-raung kesakitan karena ditinggal oleh Deng Lala. Itu kan cuma lagu, judulnya Sumpah Benang Mas. Mudeng mboten Pak niku. Antawirya patunge numpak jaran putih nganggo jubah serbanan ana kerise dipasang teng alun-alun Kota Magelang. Sak ngisor patung ana tulisane turangga tinitihan sesekaring bawana. Kuda sebagai kendaraan menjadi bunga dunia. Bahkan oleh pemerintah Antawirya namanya diabadikan menjadi nama kampus negeri di Kota Semarang, di Tembalang dan Peleburan. Bahkan oleh pemerintah Antawirya namanya dijadikan nama Kodam Jawa Tengah dan Yogyakarta. Antawirya terkenal dengan nama Pangeran Diponegoro. Iku santri. Asmane asli Antawirya. Asmane Kiai Abdul Hamid. Asma masyhure Diponegoro. Dene asmane komplit Kiai Haji Kanjeng Bendoro Raden Mas Antawirya Abdul Hamid Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngalogo Sayyidin Panatagama Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawi Pangeran Diponegoro Pahlawan Gua Selarong. Apal? Dadi kiai kangelan ngapalke barang lho. Kadang-kadang wis ngapalke ra diundang kok nggih mboten. Untung Gus Riza nimbali sampinge mboten Gus. Kula wangsuli barangkali ada yang mau merekam silakan. Lho Diponegoro niku tiyang soleh. Tiyang soleh disebut asmane temurun rahmate Gusti Allah. Nabi lak ngendika, "Idza dzukira sholih nazalati rahmah." Ketika orang soleh disebut namanya Allah turunkan rahmat. Ngoten. Sing badhe ngerekam asmane Diponegoro monggo HP pun siapaken. Monggo. Diponegoro niku tiyang soleh, Pak. Disebut asmane temurun rahmate Gusti Allah. Sampun siap HP? Siap 86. Asma Diponegoro komplit. Kiai Haji Kanjeng Bendoro Raden Mas Antawirya Abdul Hamid Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngalogo Sayyidin Panatagama Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawi Pangeran Diponegoro Pahlawan Gua Selarong. Apale mung pahlawan Gua Selarong. Maka dulu ada film Diponegoro berjudul Pahlawan Gua Selarong. Aktornya Ratna Timur, jenengane asli Ahmad Suratno, bapaknya kepala KUA, dalamnya Sidoarjo. Harus akurat dong. Betul? Itu sejarah. Maka kalau Bapak berkesempatan berkunjung ke Kota Magelang, melihat kamar peninggalan Pangeran Diponegoro di Kota Magelang, Diponegoro punya 3 peninggalan. Pertama, Al-Quran. Yang kedua, tasbih. Yang ketiga, kitab takrib, kitab madhab Syafi'i. Diponegoro. Peninggalan pertama adalah Al-Quran. Kenapa Al-Quran? Beliau seorang Muslim. Peninggalan yang kedua, tasbih. Kenapa tasbih? Beliau ahli zikir, bahkan torekoh Diponegoro. Profesor Salim Said, guru besar ilmu pertahanan di Jakarta mengatakan, Diponegoro tokoh torekoh. Habib Lutfi bin Ali bin Yahya Pekalongan, One Team Press mengatakan, Diponegoro torekoh double, yo Qadiriyah, yo Satoriyah. Qadiriyah kados simbahke Usman Surabaya. Satoriyah kados simbahke Marzuki Giriloyo Jogja. Torekoh double. Jadi sing paling kendel nantang londo ki torekoh, santri ya torekoh.
Sejarah itu. Tilaran kaping 3 kitab takrib, kitab madhab Syafi'i, maka Diponegoro bermadhab Syafi'i, ngaji takrib soalane ba'dul asdiqa niku. Matan Abi Suja, betul? Oh, itu. Bermadhab Syafi'i. Cara saiki jenengane Nahdlatul Ulama Ahlussunnah wal Jamaah. Madhab Syafi'i, mila Diponegoro trawehe 20 rekangat, subuhane nganggo kunut, Jumatane adzane loro, salate nggo usoli, sadurunge salat puji-pujian, bar salat wiridan, yen ruah-ruahan ngirim arwah ngoten. Bermadhab Syafi'i, Ahlussunnah wal Jamaah. Cara saiki jenengane Nahdlatul Ulama. Yang punya lagu ya Lal Waton, betul? Yang menciptakan Mbah Wahab Hasbullah. Mbah Wahab itu makrifat. Terus sadurunge winarah Indonesia merdeka tahun 12 gangsal. Ning sadurunge tahun 26 Mbah Wahab sampun ngendika Indonesia tanah airku. Saderenge tahun 26 pun ngendika Indonesia tanah airku. Mung le ngendika nganggo bahasa Arab, nganggo lagu, yen nganggo bahasa Indonesia dioyak-oyak londo ngono lho. Mbah Wahab le ngendika nganggo bahasa Arab go lagu Indonesia biladi antaun wanul fakhoma kullu mayya tika yauman tomi hayal kohimama. Saderenge tahun 26 Mbah Wahab ngendika Indonesia biladi, cara Jawane Indonesia tanah airku. Sebelum tahun 26 Mbah Wahab pun ngendika ngoten niku, Indonesia tanah airku. Orang Melayu mengatakan tanah air beta. Maka tokoh Melayu Ismail Marzuki bikin lagu Indonesia tanah air, nggo sareng pusaka Binanjaya. Mangkirien baleni nuwun sewu. Mangke dumugi kata-kata di sana, kula suwun ngajeng kabeh ngoten. Di sana kok ngene ya ora sembodo. Sing diduwi ra ngerti. Di sana ngono jelas, pokok di sana ora ngerti sing diduwi. Pun mangke teko ngecungi kula ora apa-apa ngoten. Siap. Sing ora kersa ngacung kula dongaaken jembar rezekine. Sing kersa luwih jembar tikel 70. Siap. Indonesia tanah air beta pusaka abad Binanjaya. Indonesia sejak dulu kala tetap puja-puja bangsa. Monggo di sana tempat lahir beta, dibuai dibesarkan bunda, tempat berlindung di hari tua sampai akhir. Indonesia itu di sini apa di sana? Yang tegas dong. Tadi Anda bilang di sana, kenapa berbalik? Sini apa sana? Ayo. Di sana. Ternyata zaman kula mondok teng Lirboyo dipun wucal guru kula. Panggonan cedhak disebut kaya-kaya adoh kuwi kena. Asal niate takzim, hormat, tata krama, unggah-ungguh. Allah kasih contoh dalam Al-Quran.
Al-Quran dekat di hadapan kita, tapi Allah berfirman kayak Al-Quran jauh. Allah berfirman dalikal kitabul la raiba fi. Dalika kila isem isaroh ngunur dono barang sing ado. Maka Quran ki cedak. Lho nek cedak lak kudune hadzal Quran. Nggih mboten. Allah ora ngendika hadza ning dalika. Ki nek ora ngaji ora ngerti nggih mboten lho. Ngoten niku. Barang tedak disebut kaya adoh kena asal niate niat takzim hormat tata krama unggah-ungguh. Sami kalih jenengan sowan Pak Kiai ngejak kanca. Pak Kiai dereng presa kanca panjenengan. Jenengan ngene pun nabangaken kaya kancane iki ora nang sisihe. Le matur dateng Pak Kiai panjenenganipun menika. Moko nang sisihe. Nang sisihe kok panjenenganipun mboten apa-apa, asal niate takzim hormat tata krama. Ora dumeh nang ceceke ngenalke Pak Kiai niki lho ngono. Ora tata krama niki lho. Mula ngaji ki penting leres. Murid Sunan Kalijaga ngaji saben dina. Ngaji saben dina. Seorang pemuda ahli zikir. Pemuda ki bahasa Indonesia cara Jawane Joko. Joko ahli zikir. Yuk diparabi Joko zikir ngoten niku. Londo arep muni zikir ora bisa le muni tingkir ngoten niku lho. Ngaji saben dina, ora mau ngombe dawet tok ora niku lho. Mudeng bener, Pak. Dawet ya penting wong pengupa jiwa kok nggih mboten niku. Joko tingkir ngaji saben dina. Rekoso le mangkat ngaji nuwun sewu, numpak gethek disangga baya 40 saben dina. Pas Joko tingkir mangkat ngaji numpak gethek disangga baya 40, ana kancane siji ra mangkat keri terus cokot boyo yuk nggo lagu ngono ki lho. Sing keri cokot boyo monggo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri dicokot boyo. Kalau tambahi sing ngaji ra dicokot monggo sing ngaji ra dicokot sing ngaji ra dicokot sing ngaji. Mbok menawi mangke teng dalem wonten ingkang tanglet piye Kiai ini Berjan Purworejo le ngaji jawaben sing ngaji ra dicokot. Praktis sejarah Joko Tingkir niku wali tiang soleh keturunan Joko Tingkir banyak yang menjadi ulama besar, di antaranya Simbah Ki Haji Hasyim Asy'ari Tebuireng Jombang itu dzurriyyah Joko Tingkir. Waliullah Simbah Ki Haji Mutamakin Hajen Pati dzurriyyah Joko Tingkir dan masih banyak lagi. Sejarah niku